Wis dhewe-dhewe nek Elisa lincah. Heeh. Nek Tatin nggo klumbrak-klumbruk. Ya ben lah ngopo? Ora Aku yang apa-apa. milih aku ta? Iya. Milih aku ya ora nek elek-elek aku no. Lho, klumbrak-klumbruke mah aku seneng e. Oh? Seneng ta? Kok iso seneng nek klumbrak-klumbruk apa? Kok iso seneng? Ora aku kan protes. Oh. Nek Elisa kok kan protes. Oh, lah iya iso. Ya sah. Ora. Oh ya wis. Ngono wae ngegas. Nggih menika wonten pamundutan apa melih Pak? Ya Napa iki iso kae pamundutan. Ya Nggih. janjine ya ana. Ya. Tekan jam 10 ya kok. Heeh. Tekan 10 esok Ora, Pak. Lah Pak Bambang mau jam 10. Wes ngebel bojoku ra usah ngliwetno aku ngono. Lah ngapa? Ah wis nang kene wae, pepak kene. Iya. Karang gone wong ewo kok ora Anjir. pepak ora. Iya. Seneng aku. Ayo diaturake Mbak Ganes. Oh iya. Wah, iya jembar gone. Ayo pirang-pirang ngene. Lah Ganes. Worotaya. Ya. Sapa lek kacer kuwi? Urung-urung kok is mondolane kacer. Terangane kenceng mondol aku. Digeret ora apa-apa nggonku ki. Halo. Weh halo. Halo Pak. Apa? Salam sejahtera Pak Sehono. Sejahtera, Pak sehat Seno. selalu. Salam manis Pak Seno. Manis. Salam apa? Salam manis. Ya, wis salam manis. Mbak Sehono. Iya. Jenengan ki milih kula mawon bangane wong loro ketok ayu ning gundule benjo-benjo niki. gundule sapa? Ayo bukan ora percaya. Benjo sekong piye? Tak urus tenan niki. Kok ditendang piye to? Tak urus tenan niki. Tenan. Ya tenan. Benjo sekongan di. Elisa kowe gedawan lambe kok sajulane. Ketoke ayu sekota. Pak niki tenan lho, Pak. Iki jenggok iki lho dagu-dagu iki nis. Oh, untune sik ngisor rada piye? Rada mlebu dadi sik ngarep rada merongos. Ngomong merongos. Lambene Nek dawa. Tatin piye, Nes? Tatin. Apa piye? Lambene. Hah? Rasa wedi. Ndang lambek-lambeke gundul-gundulke lagi maju wis gundul-gundulke lho kowe. apik. Apik kan? Apik. Sing apik apane? Nggon ndi? Pak nggen kula putih ngene niki ireng. Ireng piye? Kuning kok ireng. Wah, nek ireng ora iso tak pilih. Lah apa? Nggonmu apa? Nah, aku putih Mbah Sehono. Oh. Putih lho. Oh iya. Piye? Ngeliling to, Mbah. Wis Loh, ndang kok milih sing ngeliling? putih ngono. Ora sah emosi. Karang jak bocah cilik. Bocah cilik apa? Lah, oh Pak Seno. Piye? Mbah Sehono gandeng kek nembe ketemu pertama mboten ngertos nek kula niku guru sejarah milenium to. Wo, lah kowe aja tok sepelekke. Oh, guru sejarah to. Si Ganes iki arep melu nyinden ku ya guru, Pak. Oh, berarti wis tuwa. Iki SMP ya, Mbah. Mbah SMP iki. Mbah, Pripun, guru ki- Bu? Jadi gini loh nak, Iya. yang namanya guru itu tidak Bu. harus tua. Heeh, Bu. 20 tahun lulus kuliah, 18 tahun lulus kuliah akreditasi. Percepatan ki apa sah? Akselerasi ya. Niku Akselerasi apa? Untuk jadi guru bisa. Oh, aku we rong. Ning perkara PNS apa ora aku ya negara sing Lah iya ngatur, sing Mbah. ngatur. Aku ki rong nganti sekolah we lulus kok. Biyen. Mbah. Brengose kok penceng to, Mbah? Iku apa-apa dilokke. Mau ndase benjo kuwi deprengose pancen. Hei, Tak pripun, iki Mbah? ora kur brengos le mencek, liyane ya ana le semede. Apa? Ana le layah-layah. Masa ku. Ayo Nes, tampilke suaramu. Heeh, Nes. Iya. Nggih. Heeh. Sak kamat-kamat caos panglipur, Pak, mugi Iya. lumaraping tetembangan. Iya. Katampi kanthi sukolan renaning penggalih. Iya. Nyanyi, Mbah. Heeh, kaya dukun. Iki bocahe tuwa ning uteke cilik dadi nek Ah, iya ora Memang apa-apa. kula nganu homo sapien. Ora apa-apa. Engko tak sapih engko, heeh. nembang apa Nes? Pak. Senadyan wujude mung peksi, Pak. Oh. Karepe podangkune Ayo, maksudnya. Ayo, Iki ning Pak. krungu ning ora ana judule Nah, sore bener. dadi saya tak apalke ngarep dhewe. Ah, kok nyetel radio kan ora ana tulisane ya. Heeh. Podang kuwi judule Podang Kuning. Podang kuning. Podang kuning Pak Geter. Ya. Tak geter pedang kuning ya. Aja tok sepeleke suarane apik bocah iki. Ya, ya Nes.
senadyan wujud temong peks Ono kucing. Saking apik suarane. Iki nyinden kok sangu gendul to, Pras? Padake gendul nok kowe. Senadyan ya, Nes. senadyan wujud temong peksi Gawe yo. lining brangto Gele top. Apik. Bulane cilik ning ya apik ya. Ape mbangane gede gombong. Ah iya, cilik ning apik lho. Sapa gede gombong sapa? Aku Apa-apa. ro ngerti sing cilik-cilik kuwi sing tak senengi mang sing gede-gede. Sapa sing Gede ora nek empuk, Tur ya kur klumbrak, klumbru. Ayo. Sapa ta kuwi? Ayo gombong. Ayo. Kuwi malah ngapain pelukan kaya habis lho. Ini ora bangka ya. Suarane apik, wonge romike gedhe mike. Ora nyempelekke lho, Ah, wingi iya, dan Pak. cilik ning mentes lho. Wes suarane. halus manis merak Napa, Pak? Apik kok. Apik apa kekancing kene mau. Sae ora apik. Sabar. ati Pinggir aku ki arek ndelok lho. Ayo delok ya wong lho. Tertarik sih, Bren. Tarik piye? Milih cilik loro apa gede siji? Nek cilik ki nek tanjak penak banget jajal Lah, tanjak tanjak nek iso. Tanjak Piye? daerah dong, tanjak ki tembung tari. Tari. Tanjaki piye aku ora Biyen nek ngajari Bu Agnes. Bu Agnes kayak neng isi mbiyen aku kan privat. Oh, meripat. Agnes. Bu Agnes ki sapa? Bu Agnes ki nganu. Coba, Tasih Sa. to, Pak? Heh? Tasih to. Tak kentel jasmu lho. Siapa ya? Dadi Agnes niki lho, Pak. Napa Lah iya. rencana? Rencana. Kowe ki murid bojoku to? Lho nggih, bingek gek jamane. Bingek. Iya. Biasanya bingek barang. Ah mbok deknu. Oh nganu ndikek gek jamane nganu Bu Agnes tesih enom. Nek sakniki ra pun tuwa. Wes. Arep tak ijolke kok kamu ngono. Ya. Halus. halus Aku asma. Halo. halus manis merak ati masuwengku Mah kocak Ekspresine. nong goleki si podang uneng Sinden kok karo nyekeli lemper to kowe? iki menghayati Aku lho, jenenge ora nyekel lemper. Si bodang kuning. Lah kok kuwi ngene iki wae iki ngopo to? Kuwi iki ben Pak, kuat mbok suarane. cobi dicek tesih duk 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 mboten, Pak. Modar ora. Apik. Ketoke cilik kok ngene kok Pripun? wis los. Kok Maksudnya les piye to? Mas pripun to, Mbak? Tegese los. Pripun? Aliran darah lancar. Ora do macem-macem. Ah, Kula rongdong lho, Mbak. Eh? Kula rongdong. aku yo agek sinau kok. tiba bunga hingga tiku Wah, nyenengke tenan. Ane ya rasane Suarane cekak ning gregele tiba bunga ing atiku. Oke sih. Nongko blonyo kae ora ngono kuwi. Sabar. Sabar. Apa sih? Wong ku yo Apa sih? Halo pantunan. Apa sih? Apa lho?
Apa sih Sihono? Ayo, lah jenengmu si anak ta? Oke. Apa sih? Lah yo bener. Bener dasare ya. Mbak Sihono. Sudah rungon. Celoke nge, kupinge krungu ora? Halo. Sini, Mbak. Sini. Oke. Ndang, moro. Ayo. Sirek, Mbak, sirek. Sirek niku ketenan keteni iki lho. Oh lanang. Nggih. Marep mereka sirek mriki. Aku neng kono kok marep rono. Nyiriki sapa ya? Nyanding bis Waduh, kaget. Cilik serondal-serondal wae. Oh. Kaya tuyul. nyanding bisa dadi Serondol. tombo Nek ditayok kalih simbah mengke nggih, Mbah. Oke. Ayo, Kan, iki Mbah. Mbak Siono. Si. Ganes iki nek kon joget pintere ra jama-jama. Iya, coba tayuke ya. Kula pun tahu ngerti kok soalé. Wis, Pak. Nggih pun Nendi? pas teng pasar. Emang kula blantik. Ora kowe rak pas blonjo to kae. Nah, Ora gampang nesu tok. Ah, mboten Mbah. bocah kok kaya lombok. Mriki, Mbah. Cilik. Mriki, Mbah. Ya, Kok cah. kuru to, Mbah? Alah wong kowe yo entek kok ngomong. Lah menawa dadekke siji ben lemu. Oke. esuk awan ning omah wis ora rasa keluyuran golek sing tak sayang
Heeh. Iki dalang ning suarane kok Kowe ndak digoleki mbokmu oke mulih. Jane kok jane aku ndek ide malahan kuwi apa Ganes kuwi nganggo jarik sing iso dibiyakno lho Din. Dadi nek Nggih. diangkat iki iso ombo. Niki saged tanggo niki, Pak. Heeh. Kula kan biyak ngono. Ora, aku maksudnya Lah piye? jarike. Lah nggih jarike dibiyak. Anak kuwi cepet dianake ya ora ombo-ombo. Gane sapa? Cilik jarike cilik to. Iya, maksudnya di model jarike ngono kuwi lho. Boleh. Dadi nek Diwiru dibukane karo nggo joget iso Iya. ombo jangkae. ben iso lincah. Heeh.